Mula nang dunya iki rusak mergo apa? Menungsane. Diatur angel. Mitar kutho iki lek kang kawentar, dipeni gunung kelok dengayomi. Mitar gaman Jepang nate kempar. Kota perintah kang dipimpin Supriyati. Mitar nyimpen layone kang nata. Aja bae tono candi penataran. Mitar nyimpen layone Bung Karno. Proklamator kang kepriden kang kepisan ana crita cari bate kacamata ingkang bisa nyawijeke nusantara Blitar anten kondang kaluka ana Blitar liar lahir cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal kang kepodo akeh pang podo nyatake beto kening uropake patriote Tero banyu ngurupake pra semangate.